Kok muncer? Yo nggak muncer. Roket. Aku izin lah bos. Masa iya saun sepoko ora mungkin. Kayaknya tambah dalan lo nek saun sepoko. Woi, Karena memanen bawang dengan alat tradisional. alat tradisionalnya tangan. Lorong lubang lah ya, Neng iku ya apik ya. Baturan. Mending ya plastik kayak wong. Ngawur ya Riko. Emang Riko duwe plastik saya nambane. Yang ngono iku. Wis lagi wis suwi iki engko tak masuk ke YouTube. Ngomong mak. Engko penutup. 10 gak? Tebe loh. Kurang ae lo nek bapak iki. Kurang bersyukur, guys. Nama ngomong mak. Ngomong apa sih ya? Ya iki lo nggo penutup iki lo ngomong. Oh ya, aku sakit.